Mandi kok siti. Ya, Ndut. Delon to. Warunge Mindul iso murat mari tasena apa ya? Ndut. Aku mangi yo batin ngono. Wah. Masa ibu mulai ya, Ndut? Lah makmu perlu ngono tadi. Kok makku piye to? Ibuku bojone takno wi lho. Astagfirullah. Aduh. Tak latihan silat mulai medhok dhisik to, Bos. Latihan silat patakmu sigar wi. Aku ngrungokne kok meh sok. Jane cangkemmu ora kesel to, kadheane panggah omong ngono. Lah napa to, Bos? Kowe gene aku pengku sampe ndeler ngene iki. Ya gara-gara mbok antem omongan kuwi. Terus purane sing akeh to, Bos. Nek omongan ndadek lan kopokmu. Janji kupingku sing sisih kok ndeler pisan. Tak kon dilihat. Sih. Masalah kaya gak terang. Walah, datok lho bae. Dul. Mindul. Dul. Mindul. Mindul gak krungu iki. Mosok budek. Lah yo. Iku gek ketularan kowe, Ndut. Maksudmu? Ya kopok to, kok cek takok we. Raimu. Dul, iki jane main apa tampane kok asik men. Tak dunut-dunut ae ya. Ya jadi, kabaretmu lho bukan. Apa to jene? Lah bathukmu marai kaya layar HP lho. Piye to ki? Raimu ra gablek HP nek download. Ngono ya. Dul, awakmu parepe pindah. Kok kakasmu mbok tok-tokne kabeh. Kok pindah piye to, Ndut? Iki jane genah apa ora sok ombeni wis riyaya. Iki mang tak tok-tokne, jawaku arep tak resiki. Nak ngono dijat pisan ae, Tul. Ben luwes jos. Ya to, Ndut? Heeh, Dul. Pompong aku karo Mukidi nganggur. Pokoke warungmu iki lek sing ngecet aku karo Mukidi jelas pangkling wong-wong. Hone malah kudu mampir. Lah mampir arep nyapa, Ndut? Arep ngopruk indasmu. Ya ngopi to gendeng. Ih, bocah jak golek pulian angel. Oh. Tuh. Bergendut masuk wi. Karepku ya ngono, Ndut. Tapi Pak No lek ngewe duit aku jek sok emben ni. Aduh. Sok emben. Bos, jane nek opo to? Aku mulai wis omong to. Riyaya awake dhewe kelakon nyandang di. Malah sak sangune iki. Tapi oleh duit minto jek sok mben kok. Bah, kowe kok goblok men to. Iki kesempatane awake dhewe oleh proyek ngecat sak materiale. Dah. Nah, nek ndelok ukurane warunge Mintul, iki engko nek dioknam, nek trimo dhuwit 4 juta nampa awake dhewe. Sik to, Ndut. Duit ade lho, mek 400. Digawe tuku cat ora ya kurang. Nek soal kuwi tak ature di. Kaya ra genah aku wae. Oke. Wis, Dul, awakmu to wenang wae. Kau wabeh iki tak urusane. Leh, sik to, Ndut. Alah, wis to manut aku, penak-penak. Plan! Bocah nang kene lho, Bos. Beh, lha iki nyapa kok malah plonga-plongu nang kono. Lah budal lho. Nah. Jolali mampir rumah. Sepatu, helm, meteran, siku, palu, paku, yo. Omah sing endi to, Bos? Pos biasae lho, Cok. Wah, alah, udah ngomong pos kampling ayo beres. Gablek omah ngomong omah. Siap, Bos. Nek ndelok tembokmu wis kaya ngene iki, cete kudu divariasi, Dul.
Paling gak lek ngecat bulan baleni ping 7 ben sik. Lah nyapo ora mok lepo pisan nih. Ben tambah pawadet. Celeng iki rumah saku kok suwe-suwe saya kenclong to. Bos, direk iki. Kok goblok men to? Kan jopo konangan iki kok. Oh iya. Dut. Tak tinggal metu sik ya. Oh iya, Dol. Lah, ngene kan malih babar to, Di. Wis nek kok. Iki ben adem sik. Ayo melok aku resik-resik. Siap, Bos. Lah, neng omah tenan to Di wonge. Domongi kok. Wis jelas nang omah, Pak Terah Riyoyo kok. Lah iya wis to manut aku, penak-penak. Ya wis nak ngono delok nae, Ndut. Kasah mampir, selak disantet Mbah Karso, awak iki ora sapa-apa. Ya. Bos. Piye to? Diceluk kok gandang mikir tanggungane. Kok malah lingak-linguk iki. Cah gendeng-gendenge jane piye to karepe? Jane ngerti riyo apa ora to? Kok malah ngawe wong gerang ora ndek aturan. Minal aidin wal faizin, Pakno. Yo padha-padha pinarakno. Nek perkara riyayani panggah, Pakno. Minal aidin wal faizin. Hmm. Tapi sing paling penting, monggo to pinarak riyen. Kene apa terjane? Ya njaluk bayaran to, Bos. Bayaran apa? Piye to wong Titi? Lah yo. Warunge Mindul wis tak cet serit kaya ngono no. Wah. Dek Mindol. Dalem Pak No. Sik Mbak Nani. Pripun Pak No? Samane piye to Dik Mindol? Genah warung arep tak bongkar tak ganti tembok lah kok malah mbok kon ngecat. Leh, aku gak ngongkon ngecat iki Pak No. Kuwi lho, kupingmu krungu apa ora? Dik Mindol ngomong nak ra ngongkon lho. Piye to, Di? Pandan saruhku kae Mbak Mindul ora ngongkoni, Ndut. Yo pala pekok men to. Lah terus piye ngene iki, Dul? Kok terus piye to? Kancamu lho ya omong nak Dik Mindul ora ngongkon. Lah kapan ngengkel ae? Lah tapi ragaku kadung tek 400 lho, Pakno. Ngono ritek, cetine ora dioplos karo gamping, ora cukup, Pakno. Kuwi lak ya urusanmu. Lah dalah tenan to. Wis ngene, nak kanggo sangu riyo tak weki, nyo. Matur suwun, Pakno. Kowe ndang ngalih. Wis ayo Dek. Sapa iki? Gak roh aku, Ndut.
pali tamune Pakno. Ya. Monggo, Bos. Oh, oke. Piye tok ki? Terus piye ki, Ndut? Lah iya. Oh, lah kae apa bos nang kono nek tibake? Hah? Sik to, Mbah. Mosok iki gak kena dipitung secara kekeluargaan to? Keluargaku wis akeh. Karo ndene keluarga kok nyai raimu nggih blangker apa. Bos, bos. Pakno. Zamane sekali-kali nak nyeluk aku ganti intonasi no gak iso to Dik Mindul. Kecuali aku bablas rono sama celuk Pakno. Lah wis sik pantos aku lho menggok rene. Kok ada yang beda ya? Mosok Surono mang ro ngopi. Sampe ini jane nyapa to Pakno? Tak sawang ket mengpani kok lesuh heram. Tak gaene kopi ya. Mbok yo dipasne sik to Dik Mindul. Apa to Pakno? Bubuke wi lho. Hah? Biyu. Nyapa ora dicawuk ni wedi kono ae. Nyapa neh iki? Pakno. Komporku gak kena i. Kene rene tujuane golek hiburan timbang nang mah pusing malah diweni penggawean. Lah kena piye tadi Mindul? Ya mbuh Pakno. Engko gek gas entek. Yo gak mungkin tau ndek ini lho tas tuku. Ya wis, nyesel sampean mikir. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kinjange ngale Jane Pakno piye to? Kon benak ni kompor kok malah dalang. barang kadulu kiraya kembali. Kinjange ngale sang mawe gandrung. Piye toki kok malah njugeti? Sampeyan dhewe yo ngono lho Pakno. Kon benak ni kompor kok malah dalang lho. Seniman sejati yo wis ngene iki Dik Mindul. Krungu swara mak kelodak langsung otomatis cangkeme gerak dhewe terus gendeng kuwi mang ngono lho.
Lah terus komporku kuwi lho piye, Pakno? Wis kenek porong. Oh iya ya Dimdul, sampai lali aku. Panggaraken nek. Kok entek. Hah? Lah wong kaya ngene lho Dik Mintul, masa dibenane sampe dobel ya ora ngarah kenek. Lah nyapa to, Pakno? Lah wong silite kerowok kaya ngene lho. Lho delon. Masalah. Kok iso koyo ngono kenek opo, Pakno? Ya jelas dikrikiti tikus to Dik Mintul. Mangkane to nak ndelet tabung gas ya aja ning ngisor, diselen dhuwur ben aman ngono lho. Dek ini sampean kopi no, Pakno. Wis gak ngopi lah apa-apa banyu putih Dik Mintul. Aduh. Ndelalah go nggodhog banyu pisan nih, Pakno aku. Masalah gek ning warung terus penggane nyapo jane. Wis banyu entah ra apa-apa Dik Mintul. Sing penting telakku iso teles wis. Oh iya, Pakno. Aku mang lali to. Isuk mang lek blonjo iki ta aku. Yo kuwatir Dik Mintul. Aku yo apa to sing ora kanggo sampean iki. Wis sesuk sama ngomong Pak supermarket karo Pak grosir kon nekakne sak truk ya. Bayuh. Lah kok sak truk eramu apa digados to, Pakno? Mesisan Dik Mintul. Dadi sampean gak perlu repot riwari wikolaan ngono lho. Walah, ya wis sing ngono matur suwun lho, Pakno. Sik Dik Mintul. Lagi cara bakul ning tengah alas rasa nggo kompor wani iki. Piye to, Pakno, bakul nek tengah alas sih? Pingku sing tuku lek ya kancane penyok kabeh no. Kok koncone penyok piye to Dik Mintul? Penyok kan koyo ketek to, Pakno. Oh iya. Aku lali nak badane penyok ning kono kabeh.